dalam satu rumah tangga niku nek ibune bapake saya masyaallah baiti janati bapake ra kudu ngluyur rono-rono adem sintrung ibunya selalu memberikan tuntunan wejangan kepada anak dengan cara baik apa yang nggih ngaten sareng menghormat dalam satu persoalan ora tau diketokno khilafe ora tau ngetokno persoalan di antara kedua orang tua masyaallah niku nikmat sangat niku. Nah kita juga demikian dengan anake aja sampai persoalane wong tua niku anak roh ngeten lho senajan sampean puwegel karo bapak aja kok ketokno ning puwegel kuwi nek sampean sendhek kamar tukar ana terserah mergo mangke nek masyaallah nek sampai wong tua niku lek khilaf karo antara satu dengan dua itu anak tau nelongso anake ketokno kerukunan iki kesane baiti janati kabeh kerasan tuh mboten enten to wong bojone kuwi wong liya karo dulur man sok bentik napa meneh kok tapi dimpet ngenten lho dimpet jangan sampai ki anak kita tahu mboten kersane mboten nongso jadi anaknya selalu bunga gembira tahu keluarganya baik sing kudu kita akan mboten.